dipakai ngawi ya dengan pun bawa konyan wahar tono kalian bawa beli yang sudah itu dengan angkot merokok pasti kalian pasti dipakai untuk dipakai ngawi bener jadi nah pun dari mereka pungkatkan para penjenengan pun kalian sedoyo warga dengan dipakai ngawi ya nah yang namanya acara ini pungkatan ya pungkatan mungkin halal bihalal iya halal bihalal acara ini halal bihalal coba saya aku tak takut kalau itu tapi kakak apa saya bihalal ini halal ini ya itu dia jadi dia menganggap tak dewasa dulu ngajar dia mau pakai tentang dikenalnya itu sing luwe porno nek halal itu sak kertas piwon ku nggih sak resmi utawa entuk mboten mawon gampangan halal iki sak resmi oleh nggih lha kok terus halal itu halal bihalal kuwi kok sing tekse entuk padha entuke jadi saya kodoh itu aku itu apa sebabnya halal bihalal kok identik kalau lebaran ngapura saya ngerti kula entuk sing paling apik iku entuk pangapura bener entuk napa-napa itu sing paling apik ku rapi kula ku entuk pangapura dadi sing njaluk ngapura yo halal sing ngapura yo halal jadi halal di halal ya kayak ngono benar aku ki bolak-balik krungu tembok halal bi halal kita desa apa ngono aku ki ya rendang nek jane nek apura iku rasane jadi bojo rumangsa salah yo kan karo ngapura lah sing rumangsa bener yo tak cepet-cepet lek kali iki pangapura lanjut alhamdulillah kalau digelar ringgit kados hari jadi kalau semanten tak tahu ora kita dari yo motah mau ini ora nek kok tunggu latihan dulu kopi sama dinawatan tanpa naskah nyatanya ya jadi orang yang tambuh aku juga kok pengurusnya anyar pengurusnya saya lu berkelantikan kok siapa pengurusnya coba ya kurang kan sebutnya disebutnya pastor tunggu kami seorang ini adik-adikku anak-anakku putu-putu kok tadi ngawi iso manunggal jadi iki kono biyen amin awake dhewe iki ramu dadi wong tuwa ya dan gitu awake dhewe iki arep ngopo to upama lari sing wis piye-piye nyatane aku ora lari nek anu lho aku arep badan sik karo Kang Petro karo pasangan lebaran kok badan sik aku ning kene lak paling ngomong ngobrol sama dalem sampean orang gareng yo sepiro dene kok terus karo Kang gareng orang wong tuwa ya kek putih jadi gunungnya bener itu orang yang ngomong tuwa gunungnya salah orang kecil yang ngomong tak ngomong ini ya kuwi kok piye Kang gareng nek kowe jalan ngapura ning batu ya terus suwe-suwe lho ngapa lho hasil balik ngerti ini bansa ya kira-kiranya apa-apa ya ngerti kira adine iki ora patek goblok duwe ya gelem itu tak nggih aku katakan aku kula Surakarta panjenengan nagare kami begini ana anakku dulu tingkat tadi ana guruku yo bapakku apa itu Sakiron ono dulurku adikku yo iki kemarin nyata ini kalau apa Sakiron ya diampili kelire kan ayo to wis pokoknya butuh apa-apa ki sok anak bae wis to tenang alah turut beniki go dakone Bu aku ngomong semene berani kok bayar kalau iki bukan yo ngabae karo weekend kulo wae dhewe gak kapan malah ning guri kan datang wis makanya partai tambahan ya Betul. Ki gagal sekarang ki kowe jenenge iki ora apa-apa ngono kan aduh. tak kok gak ngiten ya Kanggo ndereke anu
apa kuwi sadurunge ngaturi Majudo iku sing diatur enggak Majudo dhisik. Oh, masih sih. Dadi mergo apa ibarate kuwi tuan rumah. Ya, bener. Sadurunge ngaturi Majudo yo coba ngaturke lagu wajib yen pas lebaran ngene iki. Ada lagu ini Ya apa to? Lagunya judulnya Idul Fitri kok kagane judulnya Mas Dukung Darmoyo Ya. iki dia nek gawane nek gawane yen gawane Mas Dukung gawane iki pangkur ning guruku selanjutnya dimaksud Sudarmono yo gawe bowo gawane dandang yo Lojari kaya Idul Fitri umat Islam rampungan ibadah poso sekasi supene karena wong nafsu mung gayo suci ning diri tapi ukun Islam bagi merimbang aku terus ono halal bihalal di ngapura toko sampan ning Jumadi aran ablumi Kuwi bawane sing ngerepak. guruku suami gak dimaksud suka Haji mantap saudara. Dandang yo. Terus lagune iki sing ngerepak. Mas Dukung Darmoyo ngomongnya para guru sing mereka yang 6 ono Mbah Ukur ono Nduk Sukri ono Nduk Rizki ono Nduk Dia ono Toko Sambil Dia ono Wanda Warung yo Warung lagi Loh, tapi gak boleh juga nih lagu ini Idul Fitri dereke Mas Yudo karo Mas Kondo yo lanjut yo Terima kasih.
ini Galuh, Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Alhamdulillah wa syukurillah Galuh punika mah hebat luar biasa. Wah, yang regeng masyarakat kami Galuh punika tumplek blek wonten ing alun-alun. Sore wae panitia bingung, Mas. Sebabnya perkara mudhun-mudhun niku panitia bingung. Untung kok enten kula. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siange nyah. Masa yo nyah tok. Neten nggih tempe tahu sarontone. Terus gua apa? Yo kuwe, Mas. Otak kira arep nerangi udan ya, Pak. Terang udan nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso. Kowe kan ora kaya-kaya boleh pelong lho. Pripun? Pelong gak kenapa bener lho. Ini kok Mas. Kalau boleh kan boleh tenan. Nika sini perkara meriah malam hari ini mboten napa-napa. Suasana bisa seterang malam hari ini. Mergo dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya kok bakal. Kaya kok bakal. Lah kowe iki Kok bakal ki ndone siji kok. lan doamu. Loro. Ngaturaken nuwun sewu Mas. Ulangi kabeh cek, ulangi sing sae, kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin, tamanipun sedaya para warga masyarakat kami, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran Bapak OPD sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun meski kathah lepat mugi lebur wonten ing dinten riyadin punika. Amin. Oh, Pak Belok kan kadur napa? Atur ki apa Mas Bel? Semanten ugi kula Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Derek pepingan ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Derek awal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga ngawi sedaya. Nggih. Ayo Pak Belok kan kadur napa? Atur dhewe kok diaturne. Yo matur dhewe diatur niku. Kok kenapa terus ana sing makili ade ben omong. Lah kok kaki niku piye? Ora omong dhewe. Iki dhewe gak nebak duwe iki lho. Nggih. Kula sampun nggih, kula sakondo ngaturaken padha kali tatan iki. Apa to? Padha karo tatan. Lah kowe iki iso praktek ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe iki ngucapne apa? Kok iso kaya kaya final itu Bapak iki mohon maaf lahir batin sepinten agenge ngono kae. Kowe ora iki inisiatif dhewe. Aja ngeru kancane kula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge gadahan kula. Sepinten angsul aku dhewe. Sepinten agenge karuputan kula kok agenge gadahan kula. Iru balen Nggih, sepinten agenge kaluhuran kula nyuntang ngapunten ing dinten riyaya menika. Amin. wis ah. Wis aku ngapali yo kok kuwi tok aku. Lho karepku ki yo mbaya tambahi sithik omonge supaya masyarakat kami ben piye ngono kok. Yo ben ngono ae. Kartu kabupaten kami ben maju yo ditakake. Disuruh. Aja disuruh. Muangan sak Kalau ini ya dikawungi Pak Ori, dikawungi Pak Anton, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati itu ada misi-misi milik wong kami. Kok yo, kowe iki iso ngekeki gol Pak Ori lho. Kumpul nih sak ngono berani ora iki. Kumpul lalu-lalu nih. Ini lo Mas Kodol maksudnya. Kok aku tahu ini dompet hilang. Dompet hilang. Maksudnya apa aku ini piye carane ngendahno para tamu ki piye lah ngono. Apa broso terus kaya lu dhewe. Angel maksudnya. masyarakatnya ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Kami ben maju ditakake. Disuruh. Angel ngomong karo model ki angel. Angel wae, angel. Angel ya garap.
bakal kuwi. Iso wis kok Ngene lho, panggung iki ben ketok. Piye, ben ketok urut piye. Oh, dijoki bener aku blobok. Murut seneng. tegese murut ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok bulet, ben ketok rame. Ngono lho. Lah nek awake dhewe nuwun sewu nggih Mas, renteng nggih. Cara panjenengan kula Mas Kondo iku kan ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, Nuwun sewu yo ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupatan. Ya nuwun pangapunten enek sing luwih ana sing luwih senior lan sing tengah bab iki Mas. oke, berarti saya. Telepon mau nganggap-nganggap lu kok Wow. Bagaimana betul-betul Gini, aku sakit Surabaya. kalau ibu gubernur, kalau pak gubernur. Jadi halal bihalal Mas Joko. Ini Pak Yusuf halal bihalal. ini tradisi sing anane ya ning Indonesia sing anane ning Nusantara ora ono ning negara liya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia Mas Joko. Aku mungkin kan. Nah, mungkin lan niku nek dipun uri-uri kudu dilestareke paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetap anak putu iso mengenal. Ya ngono to. Iya. Jadi tradisi itu lah iso ilang nek sama Malaysia ya ora ono, ora ono ora ono. Nah, Ini malah iso-iso loh negara liya-liya itu malah ibu Indonesia itu. sakit mawon iki. Akhirnya kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angin-angin sing babar kaidah itu muncul yang kerukunan. Ya toh? Jadi kalau ini kalau ditiru negara liya pasti sakit. Nah, Indonesia niku sugih ngenipun budaya. Tapi kalau ini Wonten bunge dae mawon rumpun carane bangsa dumunung ana luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Nah, Indonesia itu sugih gawe budaya mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Myanmar sampai Pulau Rote itu sugih gawe budaya. sing sak kala mangsane enten sing wong gone dhewe iki sok lali nang budayane dhewe ya. Sak kala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Budaya rawitan ora ngerti. Malah wong maca praja niku mengke sing seneng. Dhewe itu kalau masa bodoh ya kan. Iya. Nah, itu berarti tugasnya penjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Nggih. Nyatane Mas Pondo niku saiki wis dadi guru pekawit. Nah, berikut Masa lah. lomba kerawitan ke pendopo konten Lho, nomor 3 Mas. nomor 3. Pesertane piro? Pesertane 3. Berarti orang Tapi kan melu apa melu adil. wong melu muri-muri budaya. Nek perkara murid-murid itu dari tugasnya kabeh. Nggih, pemerintah yo digatekke, senimane yo kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, pemerintah gatekke, nek senimane mung ora iso kreatif mung nang bae, gunane apa? Ora ngoten. Nah, senimane kreatif pemerintah yo memperhatikan tenan, nek masyarakat ora mendukung ki ora iso berkembang. Ngono ya. Ayo bersambung antara pemerintah dan seniman harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Masalahnya simbiosis mutualisme ngono ya. Iya Mas ya. Oh, makanya perkawis tradisi budaya ini wonten sing luwih kono, luwih paham, luwih babagan budaya. Sapa? Lho, Bapak HM Haji Muhammad Sabirun. Oh, Haji Muhammad Sakipul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirul. bener Pak. Ya tulis Mbak. Oh ya. Itu diaturi tidak bertindak. Ada karangan dong.
Tapi belum jadi. Lagi Pokoknya bisa. Kembang pari wong tandur wong sak ngawi panjang umur amin. Kembang pari diwadahi tampak masoni ridho barokah amin. Nang Surabaya nggih tuku cengkeh apa Mas Anto duwe akeh tuku kelompok dicampur manggis artinya nyudo saya laris amin. Tuku rokok wadahi campuri cengkeh pelok rezekinya akeh Amin. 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 ya alhamdulillah. Wah, itu kudu bersyukur kok, Pak. Situasi kondisi apapun aku lho. Kayak ini lho. Kowe kaki kae paling Akhirnya kalian tahu siapa? aku Siapa? ini. Maksudku lho piye apa? Tiketnya paling Anak no. Tengok ini paling jual kianya. Yo pamane de dengan dodo dilakukan sampah untuk orang pondok justru kopi mah. Amin. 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 Pokoknya jangan mati sampeanmu. Jangan double. Ketemu konco nek gak rokokan. Ya nuwun sewu Mas. Wangen kan karo alun-alun ngawi. Suwi lho aku lagi roh iki nek yudo ya gak lucu. Pondo ya gak lucu, kirun gak lucu. Dek tau ngarepe gareng Pacitan. Lucu, lucu. Gak. Oh, kantori karepe piye? Sudah cedak agak ngimpor kok Pacitan. Rokok marah-marah takut. Wedang ngawe kadang lepek diselek ngepek betul tangkep ditentang ono pikir res kopi umpaking pikir rasa gelas Itu gak kena gelas. nah jelas cicili gelas orang tak kok yang pengen kalau orang modelnya umpan dari anak ikan saudri berita. Kalau kini, ngomong-ngomongan di merah aja lah. Gua cerong ada. Wah, aku panitia. Pirang-pirang sok. Dah kan jalan barang rokok. Rokokan ngawai jadi wong murid iki rukun tahu kodok. Menjaga kesatuan dan persatuan. Ngapa? Ya, rokok ini loro tapi apa-apa iki. Ndok rukun aja padha rondokan. Menjaga persatuan Dan kesatuan ngakepede sejaga piye rokok ini kaya panitia sah sapa meneh Kabupaten Ngawi sah kanggo sapa ae betul jalan-jalan wis halus iki masalah iki ya sembarang Oh,
Bisa dibalik. Aku pengen rohai ini modal. Kok tangkem malah. Ikan beneran. Sing diteni iki lah iki punya wedok. Lah. Alhamdulillah ini tanah jadi karena kuburan. Ngawur ngempong maisan. Iki ngono kijing. Iki yo ngawur apa kijing. Iki ngono tahu bulan. Aduh, kalau ini cedak-cedak. Kalau aku tuh butuh air aku sih air muni. Model ini abang ngomong, singkatannya aku botol.